Pandangannya waduh, super wes. Kalem itu ya. Waduh. Kalem lu. Waduh. Aku robot. Waduh, demeter. Waduh, apa kayak waduh. Parah sih. Waduh, tanya nih. Waduh, bahaya lagi. Sakti ya, pawangnya lagi. Oh, no. Sakti pawangi. Waduh, waduh. Sampu lagi perutannya lagi. Aduh, waduh, operator di musiknya Pak operator. Wih, iki tukang urak iki. Ayo tukang urak iki. Waduh, segi Iqbal iki. Panteng putih kan jene lek kalah ngiyah sing wis iki. Ini tak salah nasi, cek ya, tak nali cik ya. Demitik balik paling beringas sih. Thank you.
mati di seluduk ayo kok mbak demit bandeng putih ini. Dungono, dungono nono. Bapak pino dungono nono. Aduh, bahaya kira. Terus didungani ambek bapak pino iki bahaya iki. Ayo no. Hei. Waduh, kegeret no. Waduh, waduh. Kalap no. Waduh, pecutane rek bahaya wis. Waduh, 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 wes. Bahaya iki. Ngamuk demite wes. Waduh, waduh, wes ngamuk pisan iki. Waduh. Waduh, jarno no. Demite ngamuk no, jarno no, riki sono no. Waduh, waduh. Aduh. Demite ngamuk ngene no. Wedi aku no. Waduh, muka wet gedang iki kalah iki. Waduh, waduh. Wes, waduh. Waduh. Oh, oh, waduh. Wes kalah rabu. Eh, iki tukang urak wis teko kabeh iki. Waduh. Waduh, bahaya iki sampe pino kalah iki rek. Waduh. Waduh. Ngumpul ndek ini kabeh demi te wes. Waduh. Loh, ojo munggah gedang rek robo mare iku. Gawe pemean iku. Panjat pinang iki lomba gustusan iki. Hei Smith, Smith. Mudun, Smith. Bahaya iki lek kalah bare. Ringas iki lek kalah. Waduh, waduh. Te juga apa iki Smith? Waduh, weh, bahaya iki. Waduh, hey, ampun Smith, ampun Smith. Ampun Smith. Waduh. Waduh, waduh, belum itu rek, bahaya ini. Ayo kita tinggal apa lagi demi itu lagi. Ayo, tinggal apa demi itu lagi. Aduh, aduh, bahaya ini. Yes. Cemit, cemit. Cemit, jawab apa cemen? Jawab apa cemit? Jawab apa? Dia apa no? Oh, ngono, oke. Waduh sambelkan, sambelkan godong. Waduh. Eh, wis. Waduh digepuki padahal ini. Eh, ampun demit. Ini asik demit lek salatmu. Oh ampun demit. Waduh. Oh, ampun demit. Aduh, aku jadi kepoin demit. Aduh. Wes. Ah, ya gitu demit. Ampun demit. Ampun demit.
Wes, ampun Demit, ojo digepuk aku ya Mit yo. Wes. Mite tenang iki gitu Mite. Waduh. Waduh. Demit ngopo iki rek? Waduh, ampun Demit. Ampun Demit. Ampun Demit. Eh no, waras no, waras no. Uleh no no. Popo vino, uleh no rare, popo. Oh no. Tapi, anu deh. Tapi, pecute. Waduh, Demitin dua rencana opo kira. Waduh, Demit loro iki dua rencana opo iki. Waduh. Waduh. Angin ini langsung teko. Waduh. Bahaya iki. Waduh, semeng iki bahaya iki. Ayo no, itu nunggu no. Ayo no, itu nunggu. Waduh, opo pino wis nunggu iki rek. Waduh. Semeng iki langsung teko. Demitir langsung teko. Waduh, popo pinen dungo, Demitir langsung teko ya. Waduh, iku Demitir ya nyusul kok situ iku. Waduh, bringa sih Demitir situ iki. Mosok ndas pantenge tambah dikepuki. Ya apa Demit? Waduh Demite sentimen iki ambek aku iki. Apa? Oh, oke. Skalap Demit godhong kabeh iki. Kalah pisan. Wis ngutiki bantengane pisan.